Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula. Sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Paman Hari Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pangriosi paman. Manira biji wenten ngajengan manira. Paman Patih Ploso Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ingkang bapa ing kepatihan, dupi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi Sangku watos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun. Kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih. Kepareng ingkang bapa cumadung dawuh pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina. Nggih paman. Kadiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakite negari Ngastina. Paman Patih Hari Sengguni. Menawi Paduka anak Prabu ndangu babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi pejurit mboten kendhatanganipun sami gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping paramuga mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken suka marwata suta raosing manah mboten langkung pakaran ing utama tindakna selawase lan kaprayogekna anggen sengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Nanging dalanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada Paduka anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Ploso Jenar. Bapa Mrembandurna. Sarawuh Paduka Bapa ing Sukalima. Ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Mrembandurna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila berdapa suwalu gimbal. Sumorante. Hawala. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada. Neskala sowan kula nggir. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken Udya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih sakno anggen sengandika lenggah Bapa Mrembandurna. Kulanaknan. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datraya Praja Ngastina dinten sakmangke menika nggih. Dimas Surtayu. Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Rayi pun Surtayu. Namung dheran sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangking pangabektinipun ingkang Rayi kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ta tampa sia diatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestu Paduka Amawahana kabagyaning gesang kula. Prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Surtayu, Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Baladewa. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan
Panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Yai tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun paduka Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah Sewan kula tebih saking Rubida namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula mugi katurna paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana sampun kula pun diandadosaken jimat paripe mboten langkung kasekecana anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Mandura kawula nun Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika malah andadosaken tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah dene dinten sak mangke menika sanes dinten Pasewakan ewa dene Yai Prabu Duryudana animbali sowanipun ing Raka ing Mandura Yai gandeng sak mangke ing Raka sampun kepareng sowan mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa ta wigatosipun dene paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing Raka ing Mandura menawi dipun parengaken tumuli kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilikaken karna nyawa-nyawa jimat kula nggih nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kagiat raos sing manah dene ingkang bapa nampi sabda pangandika paduka bilih renggan mangke paduka anak Prabu ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya menawi dipun kepareng tumunten kababarana ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggih semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula jangkah anggen kula mampah saking negaring utawi saking pertampaning Sukalima prapta praja ing Ngastina menawi wonten suwakipun kampuh sekilan boten dados sabab daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadon dawuh timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya ingkang beneh kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula dinelingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana wonten timbalan Koko Prabu wonten dawuh Yai Bawadurna wonten dawuh nggih wonten ing parapatan Datulya negari Ngastina wong salwangsul kula ngawontenaken pasewakan wong salwangsul kula ngawontenaken pepanggihan wong salwangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedaton negari Ngastina mboten sanes anggen kula tansah kepengin mboten sanes anggen kula tansah gawang-gawang tuwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa ateges madyaning pasewakan negari Ngastina menika mboten benten kaliyan ingkang sampun kelampah ingkang sampun kepengker kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu nuwun sewu Yai estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang Raka ing Mandura sak mboten-mbotenipun jejeripun Alendra menika ngrembak perkawis negari sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih paduka Yai Prabu Duryudana pendak-pendak ingkang Raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Ngastina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana nila kok jebul geseh merucut saka kudangan uwal saka gendongan pendak-pendak Baladewa katimbalan sowan pendak-pendak kula katimbalan ngabyantul ngersa paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa kula nuwun sewu wong salwangsul ngajab pejahipun para Pandhawa mongko mboten nate kelampah mboten nate kelakon lha kok isih padha dirembuk meniku janjane kerembuk apa kula tak nyuwun prisa tur malih saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang Raka ing Mandura Pandhawa menika mboten nate damel lontran-lontran wonten negari Ngastina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten negari Ngastina.
ning pendak-pendak diajab patine, pendak-pendak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandhane Nyai Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugi pejah menika bathinipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blakasuta ingkang boten damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalindra wonten Garing Stina. Menika namung para Pandhawa. Liripun kula tansah gumana musik. Menawi Pandhawa ngucik negari Ngastina, menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina, tan wandi negari Ngastina menika wangsul dhateng pangawasanipun para Pandhawa. Mangke rumiyin. Lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Ngastina? Mongko sampun cinadhang kodrating jagat, sampun sinerat dening para dewa. Baline Ngastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa. Kula ngerti pambeganing para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mesthekke besok baline negara Ngastina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Menawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sakadang badhe pejah. Sababipun menapa? Kula nyuwun mahapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kaliyan para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Duwe negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uriping menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kaliyan para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah. Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Lha nuwun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ingkang saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kaliyan para Sata Kurawa. Yai, kula nyuwun mahapunten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiyang sanes, angancam dhateng pejahipun mitra sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten sak mangke budidaya. Budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsuh para Pandhawa. Ateges benjang tumapaking perang ageng Bratayuda menika paduka Nyai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Nyai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, Ngastina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedhang awuh pakel. Lho. Kok malah gedhang awuh pakel? Nuwun mahapunten. Kathah tiyang sepuh ingkang nyebataken omong gampang ning nglakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan Koko Prabu ngraosaken manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados nalindra Ngastina, tartemtu pangraos paduka Koko Prabu mboten benten kaliyan ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayipun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Nyai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun mahapunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu, menawi ngaten sampun cetha. Paduka Koko Prabu menika lair ndheple wonten negari Ngastina, ning batin sampeyan ngemuli alan para Pandhawa. Mangriyen, mangriyen. Sampun ngantos panjenengan gadahi panyokra boyo ngados mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa,
Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pangajabipun namung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun, Yayi. Nadyan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci Demban Siladan dipun sebat ratu sing banci Demban Siladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng Negaring Astina. Ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa Rukuna lan para Pandhawa namung menika. Bab sanes boten wonten. Yen Pandhawa rukun kalan para Pandhawa, ateges Bratayuda menika boten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten Negaring Astina. Kula aturi menggalih kawula ingkang boten ngertos kenthang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda menapa mboten ngenes. Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu. Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi, salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Ih, mboten lepat lah. Nah, mboten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Koko Prabu menika sampun saged dados pengayoman Negaring Astina. Ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa. Wungsal wangsul panjenengan boten mathuk, wungsal wangsul panjenengan boten gathuk kan rembag ingkang kula damel wonten Negaring Astina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula boten kepengin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan, sami adben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamukten Negaring Astina. Namung berkais paduka Yayi Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu janjanipun kula tak nuwun prisa. Yayi Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa cobi? Menawi dipun tlusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika katitipaken dhateng Rama pun Paman Dastarata. Tumuli luminta dhateng paduka Yayi Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng Negaring Astina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabu Negari Astina menika paduka Yayi Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun, amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun. Karena paduka anak Prabu Duryudana Cukeng, anak Prabu Mandura Adreng. Menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun. Pamanarya kados pundi? Saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Alendra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput. Nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Alendra. Ah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Baladewa aja kon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapadura niku wujude patih, Bapadura niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha inggih, mangke nggih sampun duka rumiyin. Sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung merenahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten Negaring Astina menika manut dhateng pangrehipun Alendra Ngastina. Menawi Paman Harya badhe manut dhateng pangrehipun Yayi Prabu Duryudana monggo. Monggo aja sampeyan niku patih. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa, kula wis matur wong salwangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula mah diarani wong sing banci Demban Siladan. Kula mah diarani wong sing abot sisih.
kula ngeboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semuluga nek nganti kula ngeboti para Pandhawa. Terus kewajibaning Baladewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Samenika ngaten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Samenika ngaten kemawon nggih wonten dawuh. Ingkang boten purun rembagan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datulaya. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Naik ngaten kula Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah, naik ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yen disebut ora mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Mbok semanggaken. Katuran lenggah ingkang langkung sekica. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para Sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Ko Prabu Kendel. Paman wonten dawuh. Miturut paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Kala wau kula menika sampun beto srana saking Plasa Jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon benjang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipate, pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipate, kok sampean lek omong kok glecek sapenake dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentekan akal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marambah makaping-kaping. Werkudara kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula loropaken wonten ing Wonomarta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariaran. Mestine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola bali kula nglakoni kaya ngoten niku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan didakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alastik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuhing angin. Nggih. Terus mangdawi nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahending suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal. Saben dina kula menika ora iso turu, saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning ming ketap-kedhip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak. Ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake wae. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak penake dhewe. Menika ngaten dene Pati. Lah rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten niku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Nger. Anak angger. Wonten dawuh Bapak Durna. Estunipun perjalaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula uthak-athik. Wonten ing Pertapan Sukalima miturut buku 1001 Malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih.
patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Saman mawon meneng mawon Dewate. Nggih, nggih. Saneng kula tatik jroning manah. Salebeting manah kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pontra-pontra. Nyah apa? Pandhawa menika ta apa ta sebabe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Oh, ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ejawantah. Dewa ingkang ejawantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis duwe pengalaman lho, Dipate. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyen. Mboten, Ger, mboten. Mboten rembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning nganti nyenggol adhiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhela tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Ger. Mboten sah diula-ula. Niki won mlakom. Sampun enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, sampun conto. Ingkang nenggani menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami prisa bilih Ratu ing Darawati menika titising Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipate. Ampun ngantos napa Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang sing jeneng nayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang akeh undakan bayar. Nggih. Sing jeneng wiyaga cedhak karo Semar supaya ndang tetep laris nggone nabuh. Dinggone iket supaya kita bagus raine. Pasuryan, yagae kok pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge ben. Yen Waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijopa japu, saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pans. Fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedhaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten Kakang Durna. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jangka pejaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger, nek paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar ning ajeng mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kureping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna margalayu, nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite. Kok iso ngoten? Pandhawa sedih. Pandhawa sedih atine. Langkung-langkung Janaka. Janaka niku nek kalih Semar tresnane ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngaten iki kalih Dewate? Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan.
Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyin sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuataning Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati merga kelangan Semar. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Wih. Darah tinggi. Nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Ah. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes. Nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru. Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora ndek kekuatan apa-apa, ora ndek kadidhan apa-apa. Puntadewa dicandhak loro jebleske sirahe dituku, Mbak. Oh, mesti bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati ateges Pandhawa wis mboten wonten. Lho. Menapa mboten moncar? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng. Anggenipun dados Narendra wonten negaring Astina. Mboten wonten ing Nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Baduna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikipun Bapak Durna menika kados dene lare. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng keparipun paduka? Dinten samangke kula cocok, kula mathuk menawi jeng andika Bapak Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung riyin. Mengaten nggih. Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane? Semar kudu ngatang-atang dadi bathang. Nggih. Bawa Durna. Wonten dawuh mboten ngrembak rangsel. Ha nggih. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni kemawon. Ah, ngeten iki. Ah, wis gek turu meneh. Jagat wasaning Bathara Wayabdara jagat Pati Indra Jaladewa. Yai wonten paring adhau. Nadyan kula menika kendel mboten tumut pirembagan nanging dangu sangseaning dangu. Dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krana sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Lho nuwun sewu, sakniki kula tak takon. Lareking pirembakan madaning Datura negara Ngastina menika kala wau ngrembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono. Wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kathah para nayaka punggawa nanging jebul jiring getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung nglimpe saka mburi. Yai, lho wonten paring adhau. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula nggadah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kaliyan para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja miris setemah maras, sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti paduka Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa boten lingsem disenggo. Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan. Mboten ajeng kula agem. Nadyan pripun carane? Mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa. Nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng kekayuhan kula. Oh ngaten. Hi. Mari telu mekaten.
Nadyan sawetawis sing ora mapan wonten negari Ngastina, kula kadhawan supados kendel boten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula boten kepenak. Manah kula boten jenak. Dipun sekecaken dengan sampi pirembagan, kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Mandura. Kula semanggaken. Kula caosi kamardikan. Lenggah wonten mriki prayogi kondur iki mboten dados menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Klilanana kula nyuwun pamit madhal pasang kula wangsul dhateng negari Mandura, Yai. Sing tenanan rembugi wong tuwa. Nggih, nggih. Kula nyuwun iga pretikelipun para sepuh, para lenggah nadyan namung kantun kalih. Paman Plasa Jenar Bapa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali, dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli sak mangke menawi sampun mendem kadunyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Oh, aja gampang, Dipate, aja gampang. Semar ki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli Plasa Jenar. Kuwi kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimingki marang bandha donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bandha donya. Kuwi cara sing bakal konangan, Dipate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negari Ngastina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi. Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut, tumuli dipun limpe dipun pejahi. Dipate, pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing Adau Sinun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negari Ngastina. Surtayu wonten dawuh. Nek omong nganggo pewaton ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar ki ra ndek anak? Dikira Semar ki ra ndek anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Ora aku tak takon karo kowe. Kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwih-luwih, kowe tau apa menang karo Bagong? Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mula nek kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol, kaya wulan muta ngitung lintang mangke lakone Cipawurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar. Dik, apa Mbak Yu? Jroning masiwakan iki bingung ming perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ming ngrembug patine Semar kok padha bingung. Monggo Semar kuwi wong suci, Semar kuwi wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya sowane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insaf. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik, nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener kowe, Mbak Yu? Jenengmu sapa?
Tobat kula nyuwun pangapunten sinuwun nyuwun pangapunten namung neraosan. Ora jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki. Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikeki lho Bayu. Iya, aja kuwatir ning ngarepe Sina Prabu Duryudana mengko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Tariem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget, monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Sing mburimu ki sapa? Kula pun Prastiwi. Mbakyumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono, lho iki ngestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu to angsoni. Nggih, ngestaken dawuh. Mboten badhe kula duwa keparengipun Sina Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, mituting clemong ora ana gunane. Pamanaryo wonten dawuh. Nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhita karo ban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digongke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, wonten timbalan ing ngadhawuh. Baduna, wonten dawuh, Nger. Mang budal teng Kadempel. Nggih, nyuwun pamit dinten menika, Nger. Kula semanggaken nyuwun pamit tampeng pangestu. Ayu monggo timbalan ing ngadhawuh kaya wis purna gati ning paranggilan jenenging Sunarsa kundur ngedaton niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Tansah pinaning aning kawidadan niring sami kula pramtaku aku ngaturake
Salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo nala garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun mandula ngaturaken bekti kula konjuk. Ya, tak tampa pangestu tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk napa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Heeh. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Bab tak kuning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengke Prabu Duryudana. Jroning perembakana ning madyaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanala kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patining para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara ing Ngastina, metu saka natul ing negara ing Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning Bareng Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata kowe ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Nggih. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Garwaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para sata Kurawa. Lah lupute Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni.
Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi-pakdi Warasata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakang Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kakang Turjo bakal nrenggalangi Warasata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak njawining rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesempyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Lakon yang Karang Kadempel sowan kakekne Semar Pakdi ya ming kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak-dampyak lakune arep endi Pakdi? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya. Upama ta Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa, Antasena. Antasena sing ora enduk, Pakdi. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna. Ning sisip sembire kurang-kurang bejane aja takon dosa, babati gaman wak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakdi Surtayu. Dan
ya. Ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Oh babamu mati dening aku, panggau tak ayoni. Kiai. Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo panggau tak. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyoh awake. Antarjane ku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula ming etok-etok diyak terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora ming sak penake dhewe. Sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk man. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah cetenguteng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dur ora sembrono. Ndang to. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa Pak Di?
Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu. Heeh. Karo Tomarmo kalah karo Jawa. Kakang karo Koso. Aja Tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Koso, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niku. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Jit, non mbok gek mangkat. Jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruki sirahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tampas rai Kakang Garkaca wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati deningan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awakmu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji.
maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Pak distraksi mau nanti neng kana nantang kok iso aja iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok duduki karo Antasena. Pripun den Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep keparangipun mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene to Semar? Lakon iku adile ming kudu dilakoni. Mongko sing gariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manikmaya. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arep dijangka patine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah menang damel lampanipun para titah tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar kosek kok kowe iso omong kaya ngono aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa salahku apa. Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Mangke wis mingerke blate wae piye?
Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lek kowe isih tumindak kaya ngono. Aku ki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nah aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang nyembah mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen set.